sawalan isih utuh mulai ya isih utuh. Oh ngono. Heeh. Kok yen wis bledekane banyu putih anget. Thank you.
kopi dhewe anakku. Teh wis enek urung? Urung. Kopi? Urung. Liyane ya urung. Oh, mong teko aku. Kowe iki laden apa ngopo? Kur teko. Nek semangat to liyane nyontong kok liyane ora iki piye to? Walah. Sing tangkap Sasmita iki lho. Wakil sinuman nggih Pak nggih biasa mewakili sinuman. Biasane sorambutan iki ora tepi. Adem isis. Den jagong biasane ya ning sak teko karo apa ngono iki lho kira-kira. Eh cocok. Iki konjuk di matang pengantin. Mas tahu nono Windo nono nganti piko dadak nganggo dipoto ki apa ya ketok Pak nek
lajeng mboten niku mbok tindak. Ketinggal apa mboten, Pak? Kek sebelah tok kaya pinang dibelah dua, engko siji kulite siji sine. Engko delok-delok anyang anake ngomong. Kok Pak tindak mriki? Kajenge cetha. Wis cetha gedene sakmene kok. Mesti sampean. Wis cetha. Nek aku ya cetha nek sampean ya. Wong gede ajeng. Thank you.
Puno potro miraheng son prihatin waspogung mijil tuhu dahatan pokaryo Gusti gelong rino sak sekar nyok sumawur gambir meladi om kapyar so swarani pon baik samudra yeah.
Bungsu dengan temen-temenipun Pak Riwo, hati-hati semongga. Apa tau yuk?
yo. Niki Bapak Kumise kok mboten tindak ngajeng nggih. Panjenenganipun Pak Kumis Mabewo. Anjir, Mabewo, Bapak Pewo kok tadi kumis. Tadi wis dicukur. Kelingan sing duwe kumis sak ya. Nuni jenuh ni dah saya kenyani pun Pak Riwo. Injil. Lumantar hati-hati sampun katon raken. Bos. Terima kasih.
enak mboten? Kabaringan asma sinten nuwun sewu? Sae. Pak Renaldi ya iki to. Lanjut ya Pak ya. Lanjut. Production. Oh,
kopi. Cih, napa mon ngantuk tak saya keten. Mungkin ini tamu dari teman pengantin, Mas. Cih. Mungkin ada perwakilan nanti ya. Cocok. Boleh. Saking Mas Samin kalau sampun atensi. Piye? Lanjut. Monggo kalau jengaken diajeng. Sayang. Ngaturaken gunging manuwun diajeng rini madungeta. Mudhun ale, dialuske sithik. Yo. Sinambi nglaras Mbah Sinten kok, Mas? Konco dumantunipun pepundhen kula Mbah Minto. Mbah Minto. Tutuknya tuh yang ngendikan. Kapan yen wis bengi ngono mesti ngono. Mugianto bereka. Yeah.
puncak jumenengipun sesepuh panjenengan ing lampah kampung. Monggo bukani kersa mbeksa. Kok dadah ya udah nyamer aja ki. Loh, kok begitu? Sini. Sini dong. Aku yo gunging panuwun diajeng. Andani kok ucah kuwi. Yeah.
Saya punya di pun pepundian kuah. Es. Sirma Renaldi. Yuk.